Rezeki kuwi wis diatur karo Gusti. Mula sampean ora usah mikir rezeki, wis ana sing ngatur kok sampean pikir kurang penggawean. Mikira kerja wae. Lah kerja kuwi ibadah, rezeki kuwi jatah. Ayo nyaut, kerja kuwi apa? Rezeki kuwi apa? Lah ngono. Gelem kerja untuk ganjaran nglakoni ibadah. Lek rezeki wis jatah. Allah sing jatah. Ana wong sing dijatah rezeki akeh dadi wong sugih kaya aku. Ana sing dijatah sithik dadi wong melarat kaya sing guyu mau. Lho wong kuwi yen jatah rezekine akeh dadi wong sugih, najan nyambut gawene nyantai, sugih.